Halo Besti, pengen sambal goreng yo, sambal gorengnya kreni. Ki diulek lombok abang, godhog olek. Ku krenine Besti. Kreni toran kalau nyewu mbokku yo. Cih, tak sambal goreng. Mantul pokoke Besti. Diulek. Iki bumbu rajange lombok bang brembang dirajang karo laos tak kei pete salam. Diulek Besti. Bangsa ya bumbune ya. Lombok bang brembang opo pete. Bangsa. Bangsa Besti. Ya pun sisan bumbu abungnya. Bangsa si alum. Cemplungno ya Besti, krenine. Banyu. Dana ben ngasumop. Ngene Besti, sambal goreng ki mbok nggo sambal goreng ati ya iso, sambal goreng kentang iso, sambal goreng tahu ya iso Besti. Wis ben umum. Ben ngasisat bumbune uyah moto. Besti sabaran dusat ya. Nak jadi dikai santen nama aku rata kai santen. Ben sat sik wis mateng iki ya sumop mak ben sat sik.